batine iki aneh-aneh tansah rengu sarwa mikir ati tan bisa jenjet kaya ora bisa ngoncati ben wanci tansah anggodo ati nanging aku wedi bloko goncatane ketaman lara tresno najan ado yen kadulu nanging caket sak jroning atiku nggonku nandang tresno iki wis cinta sak termi nglampahi ula sawah sapa ngendut dan hatiku tes kepencut sai bebungah rasaku bisa cekan sliramu Balurah piye iki sauni-unine rasa tresno kang kaandhem sarwa mikir ati ra bisa jendem kaya ra bisa ngoncak ati saben wanci tansah anggodo nanging aku wedi bloko pungkasane tahan lara tresno nadya-nadya yen kadulu nanging caket sajroning atiku ngonku nandang tresno iki wis kinutrat saderemi nglampahi ula sawah sapa mendut ketan omah atiku wis saipo bunga rasaku lamun bisa cetaketan sliramu HR Pro Media Shooting juga ada Nilam Cahya bersama
Monggo Mbah Sadendi. Kalamon weruh sliramu piatik aneng tanah sarengmu rasa tresno kang kahandhep sarwa mikir ati tahan bisa janjem kaya rapi sangga lagi saben wanci tanah sah anggodo ati nanging aku wedi bloko pungkasane temahan lara tresno nadya-nadya yen kayatu ulu nanging caket sajroning atiku konku nandang tresno iki wis kinodrat sadereng lampahi ula sawah sapa ngandhut tanah omah atiku wis kepilot saipo bunga rasaku lamun bisa cecaketan sliramu nadya-nadya yen kayatu nanging caket sajroning atiku konku nandang tresno iki wis kinodrat sadereming lampahi kula sawah sapa ngandhut ketana omah atiku wis kepilot saipo bunga rasaku lamun bisa cecaketan sliramu Mas Mrun monggo sing kagungan tanggal gangsal Januari 2025 Mas Mulyo Nondon. wayah bengi teko mikir lelakon jaman semono pacobane nalikane urip karo kowe kinari sing pasti kudu pisah wong sing tak tresnani ngasuwe ning Taiwan ra ono kabare apa kowe ora kangen tak pikir tak angen kowe ora krasa sejatine aku isih tresno aku mung memuji
muga enggal bali panggayuhku bisa kumpul kaya biyen kae Mas Temu.
tega aku ninggal no sliramu angin kepaksa aku kudu ngomong apa antara kita emanglah jauh berbeda derita cinta kita berdua anggaplah impian selamat tinggal oh sayang terpaksa kudu pisah monggo masih banyu mata tumetes mbasahi pipi rasa ra tega aku ninggal Mas Wandi nanging kepaksa aku kudu ngomong apa antara kita emanglah jauh berbeda derita cinta kita berdua anggaplah impian selamat tinggal oh sayang terpaksa kudu pisah wes gitu yes tak ayupan nggih nggih cocok yes kloto ya kita ngombin birmu nggih wes kikene to guys arbutan lho. Gintang satset ki mulih. Nderek ngambali pariwara saking panjenenganipun Bapa Cuta ingkang mapan dalem wonten Saba Salawates ingkang kagungan Tritunggal. Panjenenganipun badhe kepareng ngabayong gati wontene Dumawah Wanci tanggal gangsal Januari 2020 ingkang kirang 3 dinten panjenenganipun Mbah Jamin kang asta Kempul mapan dalem wonten Jajar Salawates Dumawah tanggalipun 11 November niki dados kurang 3 dinten kanthi pariwara menika dumateng panjenenganipun para lenggah para tamu keparenga paring idi pangestu saha rawuhipun matur sembah nuwun monggo Mas Blondo Mas Jupri Mas Keto monggo
ngembani mripat iki wis ra bisa tak gedhepke yen to weruh slirane jejer dheweke andum tresno ngombar nafsune asmara lali aku yen to nyanding liya wis milya tresno aku apa dheweke wis milya apa bojone bola bali mong gawe gelaning rasa rasa tresno sliramu ra bisa njaga tak sesuwun enggal pinaringan eling eling keluarga sliramu tansah nyanding ayem tentrem pangajab rino lan wengi bola bali mbok aja nglarani ati Sembah panuwun HR Pro Mas Ardi ugi wonten Mas Rup Nilam Cahya saking Petung sesarengan Tritunggal Nilam Sari nggih Nilam Sari ngapunten Nilam Sari nggih kurang apa aku iki bojone wis milya tresno aku apa dheweke bola bali mong gawe gelaning rasa rasa tresno sliramu ra bisa njaga inggalno ditulung eling keluarga sliramu tansah nyanding ayem tentrem pangajab rino lan wengi bola bali mbok aja larani ati Mas Yani 17 Januari 2025 Pakel Ule mengkleng swara deleng angunggah kumandanging awang-awang wanci ratri anggrebaki mau sepi dadi asri
rasane ternyuake amelong angungkung suarane congkir brengulung nyata mulya seni Jawa kebak rasa dadi srana ring sem-seming kapiyarsa. Aja nakal ya Yu. Ora nang aku ora nakal. Aku wis kapok. Apa ganti awakmu to sing nakal? Mesane Mbak Nani lek Mas Keton nakal ndak pareng. Ora, aku dadi wong jujur ken munggah surga. Lek sing bejat ken ditutupne. Aku iki dudu cowok gampangan. Aku iki dudu cowok murahan. Kamu gak punya malu, kamu gak punya malu. Setas kenal dek, kok wani ngajak turu. Aku iki ora butuh bondomu, ora butuh duitmu. Tresno kang tulus suci ora bakal ngoncati. Kowe ngono dek sing tak tresnani. Yen kowe seneng ngomong wae, yen kowe cinta ya bilang saja. Mbok ojo nakal, mbok ojo nakal. Tresnaku iki benar. Yen kowe seneng ngomong wae, yen kowe cinta ya bilang saja. Mbok ojo nakal, mbok ojo nakal. Tresnaku iki ora tak obal. Mas Roso Pakel Bule. Nggih. Mbah Jut, kemana sambatan rono-rono ngene. Tresnaku tanpa kikis ora mung pepure sak jabaning kulit. Sayekti wenah yo dudu lalamisan wujud samudana. Tumekaning saprene nalar graitaku kena
beling samon pindho janma cubluk Wulandara hiji mlaku ing bebeteng nadyan nganti tuwa pikon wawayangmu moh kang bisa sirna lumengketing panyawang katon saben wayah tan kena sinambon prenggolan kulon kutha gumuk kidul dalan lan jendela sentrong kae saksi besok lan tetes sing lohku sasadurung ake